Bismillahirrahmanirrahim. Pertanyaan yang ke-13. Lausaka lamun mamang sapa almasbuku makmum masbuk adroka ono to nemu sapa masbuk ruku al-imami ing ruku imam aula utawa ora. Kalau seandainya makmum masbuk ragu niki pas ora rukune bareng, bahal dua mongko utawi makmum iku mudrikun wong kang nemune iku mudrikun roknati wong kang nemune rakaat amlak utawa ora. Ini masalahnya ragu, si makmum banter banget melayu gara-gara imamnya wis ruku, Allah pun langsung melu ruku ya. Tumak minai makmum itu menangi tumak minai imam apa enggak? Ini ragu. Kalau si makmum ruku sempat tumak minah bareng imam, maka pasti rakaatnya sudah pasti dihitung. Tapi kalau tidak sampai menangi tumak minah, belum tumak minah, imam wis ngadeg, ini sudah pasti tidak mendapatkan rakaat itu. Karena imam wis turun sempurna ruku, turun tumak minah, ini sudah berdiri, berarti tidak mendapatkan rakaat itu. Kayak ini masalahnya si makmum ragu, mungkin pas orang, kan ragu. Jawabannya pertanyaannya itu dihitung rakaat nggak kalau ragu? Jawabannya la yudriku, orang nemu sapa makmum arok mata ing rakaat. Validali kamu kokorona mengkono orang aku koma mengko ngadeg sapa makmum ba'da salami imami ing dalam sakwise salam imam. Wa atalan nekani sapa makmum birok mati kelawan rakaat badala roknati hal dadi gantine rakaat sifat rakaat al-masykuki kang den memangi pihak ing dalam rakaat. Wa atalan nekani atau nyarutan sapa makmum birok natin kelawan rakaat badala roknati hal dadi gantine rakaat sifat rakaat al-masykuki kang den mamangi opo fiha rakaat al-masykuki kang den mamangi opo fiha rakaat. Wasajadalan sujud sapa makmum litaruh dudihi krono mider-midere makmum krono mamange makmum. Wasajadalan sujud sahwi sapa makmum litaruh dudihi krono mider-midere temamange makmum fima ing dalam perkara semat infarda kang dewek sapa makmum bihi kelawan mak. Dia harus sujud sahwi sendiri karena dia yang mamang sendiri. Imamnya nggak mamang, yang mamang makmumnya. Pas orang itu rukun. Kama kaya dene keterangan si mafid asnal matolibi kang tetap tinggalan kitab asnal matolib salahi audit tolibi kang jadi sarai kitab audit tolib al juz'a inggalan juz asali sakang telu sohifah 141. Supane walau syaka lamun mamang sopo almasbuku makmum masbuk. Lau syaka jika mamang sopo almasbuku makmum masbuk. Mamange hal adroka ono toh nemu sopo makmum ruku al-imami ing ruku imam aula utawa ora. Jawabe lau syaka ketika mamang koma mongko ngadeg sopo makmum ba'da salam imami ing dalam sakwise salamnya imam. Artinya tidak dihitung karena mamang, maka harus berdiri lagi menambah satu rakaat. Koma mongko ngadeg sapa makmum ba'da salami imam ing sawise salam imam. Wa atana kami sapa makmum bi rakaat kelawan sak rakaat mani. Badala rakaat hal dadi gantine rakaat sifat rakaat al-masykuki kang den mamani apa fiha rakaat. Wasajadalan sujud sapa makmum ditaruh dudihi krono bolan-bolani krono mamange makmum fima ing dalem perkara jema infaroda kang dewek sapa makmum bihi kelawan ma. Kalau tadi mamang sampai akhir sholat imam si mamang, imam salam si mamang, maka harus nambahi serang. Nah ini ada tambahan. Kalau ingat wis ngadeg wis nambah siji, kok tiba-tiba niki aku pas. Ini kawan. Walau tadzakaro lamun eling sapa makmum badal qiyami ing dalam sakwise ngadeg laha kadeh rakaat nambahi rakaat. Laha kadeh badal rakaat.
Walau tadzakar lamun emut lamun eling sapa makmum ba'dal qiyami ing dalem sakwise ngadeg lah kabeh pengganti rakaat atau badal rakaat elingnya anahu ing temene makmum iku adrokahu namu sapa makmum ing ruku air ruku tegese ruku tegese ing ruku anahu temene makmum iku adrokahu namu sapa makmum ing ruku air ruku tegese ruku di annama kron temen setuhunan perkara silma fa'alahu di annama kron temen setuhunan perkara silma fa'alahu kang agawe sapa makmum ingma ma'atarudihi ing dalam semertane bolang-bolani atau kagune makmum fima ing dalam perkara silma dzukira kang wis diambil apa mah khobar ina iku muhtamalun memper muhtamal itu mungkin li ziyadati ladue tambahan. Nah, surat ini lafalnya lisia dati, jalannya hilang gitu. Lisia. Wamis lubulan iku sepadane lausaka lamun mamang sopo makmum mamangnya fitati fardin ing dalem ninggal kefarduan. Tatar ifadin ing dalem ninggal kefarduan. Kalau mamang ninggal kefarduan bagaimana? Misalkan rakaat pertama, terus rakaat kedua tiba-tiba memang tadi rakaat pertama saya baca Fatihah apa enggak? Emang gitu. Kalau mau seperti itu harus nambah rakaat karena memang tentang meninggalkan overdue. Tadi saya baca Fatihah apa enggak ya di rakaat pertama? Berarti harus nambah satu rakaat karena memang tentang meninggalkan overdue tidak. Kayak tadi memang rukunya meninggal, ini keputusan yang penting menemukan ruku apa tidak kan keputusan penting antara jumlah rakaat hitungnya kan dari menentukan rukunya. Sama halnya kalau kita ragu tentang meninggalkan fardu, tadi saya baca Fatihah apa enggak? Tadi saya baca Fatihah enggak? Nah, kalau seperti itu maka harus nambah satu rakaat itu sujud sahwi. Kama nabbaha kaya dene ngelingaken sapa ingsun kalahi ing tasema fil muhimmati ing dalam kitab muhimmah soal ke-14 hal afdalu onoto utawi lebih utama lil musolli kadue wong sing salat fil masjid ing dalam masjid iku mulazamatul makani nepeti panggonan sifatnya makan al-wahid kan siji amlak itu apakah lebih utama kalau orang sholat di masjid itu di satu tempat tidak berpindah-pindah, apakah itu yang lebih utama apakah bukan? Pertanyaan begitu. Hal afdalu ana ta utawi luwih utama ilmu sholli kadhe wong sing salat di masjid ing dalam masjid iku mulazamatul makani nepati panggonan al-wahid kang siji amla utawa ora. Jim jawabe tukrohu malah dimakruhan. Makruh nek salat sunatan akune wajib sunatan lain satu tempat makruh. Itu bagi makmum. Tukrohu dan makruhaken apa mulazamatul makani netepi panggonan al-wahid kang siji li ghairi imami kadue liyane imam. Jadi kalau imam enggak apa-apa karena imam temannya satu. Kalau imam sunatannya nangkono, fardine nangkono, sunatannya nangkono juga. Qobliyah, ba'diyah, fardu nangkono satu tempat itu tidak apa-apa. Tapi kalau makmum tukrohu dan makruhakan apa mulazamatul makani netepi panggonan sifatul makan al-wahid kang siji li ghairi imami kadue liyane imam. Fil mikhrabi ing dalam mimbar. Mikhrab itu mimbar. Wala tukrohulan olah dan makruhakan lil imami kadre imam fil mikhrabi ing dalam mimbar. Lakin minda Suyuti tetapi namun boleh Imam Suyuti dia utai mulazamah makan itu bid'ah sifatnya bid'ah mufawitatun kang mekotaken kang menghilangkan fadilatan jamaati ing keutamaan jamaah lahu kadre imam bukan dari imam. Dari lebih keras Imam Suyuti bahkan imam pun kalau di satu tempat itu termasuk bid'ah. Kalau tadi kan yang pertama dimakruhkan untuk makmum saja atau selain imam. Nah, Imam Suyuti berpendapat kalau imam pun kalau dia di satu tempat sholatnya itu tetap makruh, bahkan bid'ah yang menghabiskan pahalanya jamaah. Lahu kadue imam
waliman lan imam sekaligus makmume. Waliman lan kadhe wong sing itama kang makmum sapa man bihi kelawan imam. Waliman kang kadhe wong sing itama kang makmum sapa man bihi kelawan imam. Karena fi i'anat talibin juz al-awal sahih pasal 88 lalu kaulan dan mukrahakan apa mulai zamatul makani ngeteni panggonan sifat makan al-wahid kang siji dari imam kadhe yani imam dan mukhrabi ing dalam mimbar amma huwa anak utai imam iku fala yukrahu muqarrad dan mukrahakan apa mulai zamatul makan lahu kadhe imam khilafan hal melayani berbeda dengan pendapatnya Suyuti kadhe Imam Suyuti. Sekolah dalam sekiranya jika sepanjang suluti indah atau muslim mulazamatul makan iku bid'atun bid'ah sifat bid'atun mufawwitatun kang ngepotakan kang menghilangkan pokok bid'ah fadilatul jamaati ing keutamaan jamaah lahu kadhe imam waliman lan kadhe makmum Sulaiman kita kang manut kang makmum sapa man bihi kelawan imam. Suyuti lebih keras lagi. Kalau muslim juga keras lagi, bahkan imam dan makmum pun kalau dia menetapi satu tempat maka termasuk bid'ah yang menghilangkan fadilah. Sampai ini walau alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.